Napa? Gila arem-arem ning ngentri Mbah Sumira. Iya. Wong lho sing sopan ra jenenge ape ae wareg ki lho jenenge ape. Kok awan jenenge gaweane gudulanan ape diancuk iki. Bocah kok ora kena jatuh. Angan-angan nek doyan. Iya. Oh. Ten nyuk tenan kok bisa ngono. Oh, sing di video iki lho. Gelengan. Ditoro jaman bocah biyen retine mung nyambut gawe. Nek cah saiki isane mung mipil. Ora gelem nyambut gawe. Ya apa gedolanan ngape anggar minggat mbok duit. Mbok butuh rokok, mbok bensin nyambut gawe. Ngono. Wong ada njaluk kepenakmu ora gur ngono kuwi ae. Sugiyam ngoceh ae. Kandhane. Aku. Ngising sik krungu ocehanmu, Yam. Iya toh. Aku seneng ngerti ku ape.